Nggih Kandi. Wonten dawuh. Lah tak kandhani yo sing diangkah arep dirabi karo Durna kuwi kowe. Tobat Gandri. Mriko estu menapa namung guyon. Lho tenan, mulane kowe tak timbali mrene. Kowe wangsulan dhewe karo Durna. Wis tak wene kamardikan Purbasesa sak utuhe tak pasrahke marang kowe wangsulan karo Begawan Durna. Kowe ingkang bisa nirep bakal dumadining gegeran ning negara Pancala. Merga yen nganti luput nggo menehi wangsulan Durna mengko nesu wekasan kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mula kudu mbok petung nganggo lar sing ganep. Katentreman lan nurane negara Pancala dumunung ana kedaling latimu Cahayu. Hyang Agung muga ngayomana marang Projeng Pancala sak isine. Bersasat kaya dene kejukurukan mukir sari kelepaning samudra madu. Bareng panjenengan ingsun lenggah siniwaka. Maratumuli nyumurupi rawuh anak Prabu. Putra Nalindra Gung Binathara. Ing wis padha mlumpuk ana ing Projeng Pancala. Nuwun sewu. Anak Prabu Ngamarta ingkang pamaning Pancala ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih. Nunamit pasang Kalimantabi pinebina ing lodoni dumawahing tawang tuwang paman Pancala. Tansah pinanganing kawidadan sowanipun ingkang putra ing Ngamarta. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka paman Prabu Drupada ing Pancala. Kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kaecana jigu lawan Pekiwu Durgama Sangga Runggi. Lenggahipun anak Prabu Ngamarta kaecalna raos tidha-tidha dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing Datulya Negaring Pancala nggih anak Prabu Ngamarta. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang putra Ngamarta paman Pancala. Anak Prabu Ndarawati katuran karaharjan rawuhipun. Nggih paman. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra ing Dwaraka. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka paman Prabu Pancala. Kula tampi akarya bombong. Raos sing manahipun ingkang bapa ing Pancala mboten langkung kasekecak wanggen jengandika lenggah. Anak Prabu Ndarawati kawono non sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang putra ing Ndarawati paman Prabu Drupada. Anak Prabu Tiang Agung Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestumbara paman Prabu. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra ing Mandura. Durga Mendhak Kala Sirna niring sambikala sawan kula kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun paman Pancala. Kula tampi nggih akarya bombong raos sing manahipun ingkang paman mboten langkung kasekecak wanggen jengandika lenggah. Paman sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Anak lanang wong gagah, anak lanang wong sentosa Werkudara. Padhararja saprapta munggir kulup atmajaku bocah bagus Bratasena. Wah. Slamet tekaku niring sambikala. Sowan Drupada bapakku. Kepareng aku ngaturake sembahku katur ngersaning Drupada bapakku. Ya kulup musda tampa akarya bombong. Penggaling wong tuamu ing Pancala ora liwat prayogakna nggone ngadhep ngarsaning wong atuamu ing Pancala nggih Werkudara. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku nggonku ngadhep ngarsaning Drupada bapakku negara ing Pancala. Syukur yen to kaya mengkono Werkudara. Nuwun amit pasang Kalimantabi Koko Prabu. Nadaling ngrayipun Trusna Jumena kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk ngersanipun Kakang Prabu Ngamarta. Yayi kadangipun Kakang Trusna Jumena puspun Kakang Tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripeh dayana ing kasantosan. Koko Prabu Ndarawati kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Yayi Trusna Jumena wis ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripeh. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah.
Koko Prabu Mandura kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo terus aja meno. Ndak tampa ora liwat pangestu ning pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Gayana ning kasantosan. Kakang Mas Panenggak kula ngaturaken bekti kula katur. Yo terus aja meno tak tampa. Ora liwat pangestu ning wong tuwa Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Kula putra-putra Nalindra ingkang rika nggan sak mangke sampun kepareng rawuh. Embanipun nalika kula lenggah wonten ing dampar tumuli kula ngawuningani rawuhipun anak-anak kula. Inggih menika anak Prabu Ngamarta, anak Prabu Indrawati menapa dene anak Prabu Mandura. Persasat boten mantra-mantra tedhahipun Nalindra Tetika nanging kadidene tumurunning Jawata ingkang badhe andum kabagyan tumrap negari Pancala. Boten mantra-mantra kitah swantah nanging kadituwuning Sang Hyang Bathara Darma sumawana Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma ingkang badhe paring cecolok obor manahipun ingkang pamaning Pancala pun drupada nggih Paman Prabu. Sumeng panggen kula ngabyantur ngersa paduka Paman Prabu estunipun namung badhe kepareng nyadong dawuh timbalanipun Paman Prabu ing Pancala. Nitik nawala ingkang sampun kula tampi nalika semanten Paman Prabu kepareng animbari sawanipun ingkang putra Indrawati ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negaring Pancala mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang putra Indrawati kejawi namung anyadong dawuh timbalanipun Paman Prabu ing Pancala. Paman semanten ugi ingkang putra pun Ngamarta wonten paridamel menapa tuwin badhe wonten dawuh menapa dene paduka Paman Prabu kepareng amiji dhateng sawanipun ingkang putra pun Puntadewa. Semanten ugi kula ingkang putra Mandura ugi nyadong timbalanipun Paman Prabu ing Pancala. Wonten menapa negari Pancala katempuing inggih menika parang muka yang badhe anjungking kawibawanipun Paman Prabu. Menawi tetelo mekaten sampun kantos paduka Paman Prabu tedhak saking dampar jemangkahaken suku ngrumbyahaken asta. Sakabenging putra ing Mandura ingkang sagah damel padhang kawontenan negari ing Pancala. Ewadene menawi wonten bab ingkang sanes badhe wonten mangandikan paduka Paman Prabu ing titik lenggan sakmangke wonten madaning Gatulaya tumunten ingkang putra ing Mandura nganglungaken jangga nilingaken karna nega mastuti sabda utama paduka Paman Prabu Pancala. Paman Prabu Drupada jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat nuwun sewu nggih. Sareng anak Prabu Indrawati, anak Prabu Ngamarta menapa dene anak Prabu Mandura tumunten munjuk atur kalawan ingkang pamaning Pancala. Wonten menapa dene kula dinten sakmangke wonten hamboyong rawuhipun anak-anak kula Nalindra Ngamarta, Ndrawati miwah Mandura. Sanalika sesek raosing manah kula dene mekaten lampahan ingkang kedasi nandhang ingkang pamaning Pancala. Nuwun pamunten Paman. Menawi kepareng awedharing kathah tumunten ngababarna mboten kitang sekedhik aturipun ingkang putra Indrawati sakmangke saged angenteng-entengi dhateng pekali paduka Paman Prabu ing Pancala. Nggih. Cariyosipun mekaten nggih. Sabtu ari ingkang kepengker kula menika nampi sowanipun inggih menika kadang kula tunggal guru. Nalika semanten sami-sami suwita ngersanipun Brahmana Wulandara inggih menika Sang Ngersi Rama Bargawa. Duk nalika tasih enem awon-awon kula menika nadyan wujudipun kados mekaten tau tate dados siswanipun Brahmana Wulandara inggih menika Resi Rama Bargawa. Sesarengan kaliwanipun inggih menika Kakang Dewabrata menapa denipun Kumbayana. Inggih. Lah mugi dadosna kawuningan. Sabtu ari ingkang kepengker kula menika nampi sowanipun Kumbayana inggih menika pun Begawan Durna. Monggo panjenengan ngertos Kumbayana kaliyan ingkang paman ing Pancala menika persasat toya kaliyan lenga mboten saged dipun dadosaken setunggal. Sengitipun Kumbayana, sengitipun Begawan Durna kaliyan kula menika persasat sampun mboten saged dipun gambaraken. Menawi pinanggih kaliyan kula menika raosipun Durna menika paribasanipun kados anuwek-nuweka wong kang tanpa dosa. Paman Prabu kasinggihan mekaten. Nadan sampun wungsal wangsul menika damel sae kaliyan pun Begawan Durna
Ewadene mbok menawi raos gething keburu sengit tuwin raos mboten remen kalian kula menika sampun tumanem lebet wonten salebeting manahipun inggih menika pun Begawan Durna. Mila mboten aneh menawi pendak-pendak kula pinanggih kalian Begawan Durna tartemtu dados regejegan nanging kados ingkang kula aturaken sekawit sabta ari ingkang kepengker menika Durna sowan wonten Gari Pancala lampahipun dodok monggo kebaing tata krami. Inggih paman sareng kula dangu Kumbayana apa ta sababe dene sira teka laku dodok ning negara ing Pancala malah kebaing tata krama nganggo unggah-ungguh ora ninggal Subasita. Sareng Durna kula dangu kados mekaten menika piyambakipun matur waloka dhateng ingkang pamaning Pancala bilih sowanipun menika namung badhe ngebun-bun enjang anjejawah sonten saknalika tumaratep batos kula. Durna sowan kok ngebun-bun jangan jejawah sonten tegesipun sowanipun Begawan Durna menika namung badhe nyuwun kawelasan. Sareng kula tanjihaken apa ta sababe kok Begawan Durna matur ing kados mekaten jebul piyambakipun menika badhe nglamar dhateng Sekaring Kedaton ing Pancala ingkang titikel lenggan sak mangke nedeng ambabar gondo arum ngebaki jagat. Nuwun sewu. Tegesipun Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika nglamar kalian putra panjenengan Paman Prabu Pancala kasinggihan mekaten. Ilah dalah. Jagat paisane mubathara wayaktura jagat Koko Prabu piye. Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika miturut pangendhanipun Paman Prabu Pancala nedya nglamar dhateng putra-putrinipun Paman Prabu Pancala. Lho kok sik kok kowe kaget iki kagetmu nggo napa? Iya, namung kaget kemawon jernyatanipun Durna menika nuwun sewu Bapa Penemban Durna menika yuswanipun sampun keladut sepuh. Ose wong nambut siraning akrama kuwi aja diitung nganggo akehing umur. Wong nambut siraning akrama iki aja diitung nganggo akehing umur. Nadyan wis tuwa, nanging ento pancen kuwi digathokake kalawan sing murbeng jagat. Sewu dalane gone bakal kelakon. Mula perkara iki aja tok gawe aneh. Aja tok gawe perkara iki aja tok gawe bab sing ganjil, nanging pitulun nganggo nalar sing ganep. Durna sowan ana ing negara Pancala nglamar kalawan Para Srikandhi. Kuwi wis bener, kuwi wis apik. Ya mung kari Srikandhine piye? Nek pancen gelem, tegese pancen jodhone. Ning yen ta ora, ya tegese dudu jodhone Begawan Durna. Lah menika nggih. Janjanipun nalar kula anggenipun mitung iki kados makaten menika. Durna menika mboten lepat. Durna bener. Wong nyatane Durna menika piyai kakung. Nglamar dhateng piyai putri menika sampun satrepipun. Namung kula nuwun sewu. Tembungipun tiyang badhe nambut saning akrami menika miturut ujaripun para sepuh ngibaratipun kados dene tiyang keplok. Keplok menawi namung tangan setunggal menika mboten badhe mungel. Keplok kedah asta kalih tegesipun tresna menika kedah kali-kalianipun ngraosaken raos tresna ya manten lanang ya manten wadon. Ingkang sami-sami tresnanipun ingkang mekaten gampilangipun badhe nginggahaken wonten ing gapuraning gesang inggih menika nambut silaning akrami. Inggih. Lajeng kersanipun paman kados pundi wong nyatanipun petanganipun Paman Prabu Pancala menika sampun satrepipun. Ing atasipun Begawan Durna nglamar dhateng kadang kula pun nyanyi Para Srikandhi bab menika leres. Ning sakniki kula ajeng tekon. Paman badhe ndangu menapa? Miturut anak kula ing Ndorowati menawi Durna menika rabi kalian anak kula Srikandhi menika petanganipun pripun? Lho. Petanganipun sae, mboten ngaten. Menawi cekap petangan sae kemawon, kula mboten ngrawuhaken anak-anak kula ingkang pranyata nalindra ingkang wasis, nalindra ingkang pinter. Nanging panjenengan kula rawuhaken wonten negari Pancala menika namung badhe kula suwuni priksa. Petanganipun tiyang rabi menika miturut anak kula ing Ndorowati kados pundi? Miturut kula wonten pinten-pinten perkawis paman, pinten-pinten perkawis upaminipun setunggal gegaranipun tiyang mangun Bali Wisma menika kedah wonten raos seneng tegesipun tresna. Sabab gegaranipun tiyang nambut saning akrami menika kedah sami-sami tresnanipun. Kados ngendikipun Maman, keplok mboten kenging tangan setunggal, nanging kedah asta kalih. Lah inggih. Manten lanang ya tresna, manten wadon ugi nggadahi raos tresna. Menika mangke badhe sae ketadosanipun. Lah iki lajeng angka kalih inggih menika kenceng. Lho, mawi kenceng kedah. Tiyang rabi kok dadak nganggo kenceng. Lah menika wigati lho Paman.
menawi boten kenceng boten saged rabi Koko Prabu sampun ngados mekaten kenceng wonten ing mriki menika kenceng tekadipun ulah rak ngono tok genahke sik inggih kenceng tekadipun mergi tiyang nambut siraning akrami menika bebasanipun sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking menika amargi tiyang nambut siraning akrami menika mboten kok pados rencang gesang menika mboten nanging mengko garwa satunggiling putri menika kinarya ngenteng-entengaken pedamanipun piyai kakung mila sampun ngantos klentu anggenipun milih dhateng sewiji-wiji margi wanita menika wonten werni kalih lho wanita menika wonten werni kalih inggih wanita ingkang saged nyinggahaken derajatipun piyai kakung nanging ugi wonten wanita ingkang sagedipun namung badhe ambebecer dhateng asmanipun piyai kakung tegese wanita menika kala wau namung badhe saged damel pasuryanipun piyai kakung menika saya kucem lan boten badhe pikantuk asma wonten ing pasrawungan sejati ngaten anak Prabu inggih paman mila kedah kenceng tekadipun salajengipun kepareng tegesipun tiyang sepuhipun penganten kakung lan tiyang sepuhipun penganten putri menika kedah sami-sami nyarujuki mergi tiyang nambut siraning akrami menika kula nuwun sewu mboten kok njodokaken awakipun piyambak nanging njodokaken tiyang sepuh mitra kawruh sanak kadang miyang tangga tepalih ingin salajengipun wilujeng mboten ketang namung sarwa ringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya ingkang lumampah wonten negaring Pancala. Sik aku tak takon. Bab sing kepareng iki mau sajake rada ganjil. Ganjilipun wonten pundi? Iki sing arep dirembug perkara rabine Durna karo para Srikandhi. Nadyan durung cetha Srikandhine gelem apa ora ning sing dirembug dening Paman Prabu Pancala kuwi perkara rabine Durna karo Srikandhi. Saiki aku tak takon. Tembung munggon kepareng mau yen to wong tuane manten lanang lan wong tuane manten wedok wis padha sarujuk. Saiki aku tak takon. Kok Prabu badhe nimbali menapa? Yen upama mantene wis ora duwe wong tuwa. Contonipun, contone Durna. Durna kuwi wis ora duwe wong tuwa. Monggo Durna kuwi wong nglana, tegese lunga saka negarane. Mula tangeh Durna bali marang negara ing atas angin. Tegese kang kaya ngono kuwi mau carane kepiye supaya kepareng mau bisa rinengkuh dening temanten sakarone. Menawi tiyang sepuhipun sampun boten wonten inggih kedahipun putranipun lho anake inggih upaminipun nuwun sewu Begawan Durna menika nggadahi putra inggih menika pun Aswatama. Menawi Aswatama menika sarujuk menika sampun sah Koko Prabu. Oh ngono inggih. Nek upama udu anake tenan piye? Tegesipun lho tegese upama anake angkat utawa murid sing diangkat dadi anak ngono piye? Inggih menika saged. Koko Prabu kok ndawuh mekaten pegeripun ngene Gusti. Ngrembug Durna ngarep Prabu iki eneng anake angkat sing mleng kene. Sinten Koko Prabu? Lho, si Adi apa ora krungu kabare? Yen to kadangku Njodipati Werkudara kuwi dadi anake Durna. Saploke dheweke diwenehi tirta pawitra maning suci. Suci kok suci. Suci dheweke terus ngangkat Durna kuwi bapakne. Mula kowe ngerti dhewe. Pendak-pendak Werkudara ketemu karo Begawan Durna, bapakku, Durna bapakku. Kuwi tegese Werkudara wis diangkat dadi anake Begawan Durna. Lah saiki nek Asatama ora ditareni terus sing ditareni anake sing ditresnani ya kuwi Werkudara piye? Werkudara. Oh. Bapakmu arep rabi piye? Rasa iku cangkeme Baladewa. Kose kowe iki kose to iki rembugan apik-apik kok nyangkem-nyangkeme wong tuwa. Wah, maune ora eneng apa-apa lah kok dadi kowe nyampluk ngiwonengen. Apa aku ganggu kamardikanmu? Apa aku ganggu uripmu? Aku ora ganggu uripmu, aku ora ganggu kamardikanmu. Ana wong meneng bae. Tok ugreh-ugreh kowe ngutik-utik macan turu bebedo sing barung. Kose iki ora perkara nggonku bebeda karo Werkudara ora. Ning iki rembug sing wigati. Durna arep rabi. Monggo Durna ora duwe wong tuwa. Dheweke iki pendhita nglana, lunga saka negara ngatas angin. Aku taren karo Kresna. Upama ora duwe wong tuwa sing ditareni sapa? Anake. Upama Asatama ora iso ditareni, ya anake angkat. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe ngakoni Begawan Durna iki bapakmu angkat apa dudu? Durna kuwi bapakku, Durna kuwi guruku. Tegese tok anggap wong tuamu. Ya, saiki aku takon karo kowe kok kowe nesu. Perkara Durna rabi kok kowe nesu. Kowe apa ora rumangsani kowe dadekke anak angkat karo Durna? Aku rumangsani ning perkara rabi aku ora melu-melu. Lho, ora melu-melu piye? Kudu melu-melu.
Mergo kowe iki anake angkat sing ditareni kowe. Wah, Baladewa, piye? Iso meneng ora? Ora iso meneng tak seret njaba tak idak-idak. Werkudara. Nggih. Ya aja nesu wong nyatane pandangane Koko Prabu kuwi bener. Bener ning aku ora melu cawe-cawe. Lho, kudune si Adi melu cawe-cawe. Kerubuten loro. Lho. Guru kok kerubuten loro. Mangkir yen menika kok malah kados mekaten kawontenanipun. Nuwun sewu Paman. Samangke tumrap kula ngaten kemawon. Paman kemawon sampun ngantos kodheng penggalipun. Inggih, lajeng kula kadhawan menapa. Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Nalika semanten Bapa Penemban Durna sowan tumunten menapa wonten dinten ingkang sampun kajanjekaken dhateng pun Begawan Durna supados sowan malih wonten negaring Pancala. Nggih. Dinten menika ingkang sampun kula semadosaken kaliyan pun Begawan Durna. Dinten menika ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Kumbayana. Sabtu ari ingkang sampun kelampah kula kedah paring wangsulan dhateng pun Kumbayana. Lah menika mangke menawi Kumbayana sowan wonten negaring Pancala, kula kedah matur kados pundi? Blokasuta kemawon lho nggih. Blokasuta kemawon. Kula mboten badhe nutup-nutupi nek anak kula Wara Sri Kandi menika badhe kawengku dening Begawan Durna, ati kula ora lila, ati kula ora ikhlas ing atase anak kula menika. Nuwun sewu, ngibarate kembang lagi mekar-mekare turambabar gondo arum. Upama anak kula Sri Kandi menika dikon milih lan menang milih, mesti milih satriya utawa nalindra ingkang enom muda tumaruna, dasare sak traju sak babak kaliyan anak kula pun Wara Sri Kandi. Mesti kemawon anak kula badhe dawah wonten kamulyaning urip ingkang sejati. Ning nuwun sewu, upama linambarana rasa tresna nek anak kula sing isih enom kaya ngoten niku kok diwengku wong tuwek kaya Kumbayana, ati kula ora ikhlas, ati kula ora lila. Mila sakmangke kula nyuwun pambiyantunipun anak-anak kula ing sami lenggah wonten negaring Pancala, kula nyuwun dipun biyantu sakmangke menawi Durna sowan wonten negaring Pancala, kula nyuwun pangapunten ingkang pamaning Pancala kaparingan dawuh menapa ing kedah kula aturaken dhateng pun Kumbayana nggih anak Prabu Ndrawati, anak Prabu Ngamarta menapa dene anak kula anak Prabu Mandura. Wiladal jagat dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Nuwun sewu. Nggih, wonten dawuh Paman. Ndara dasih menapa rantamaning manah kula nembe kemawon kula raosi jebul pinanggipun Begawan Durna menika pandhita pinunjuling apak-apak mrujuling akerep. Nyatanipun boten saged dipun raosi menika sampun sowan. Inggih, Jabita. Wong durung ana wangsulan saka calon manten wadon gelem lan orane menika sowan kok malah sampun ngagem busana pinanganten. Inggih, kula miyambau nggih sampun mangertos Koko Prabu. Nggih. Begawan Durna, Bapak Durna sampun mawi busana pinanganten. Panjenengan kok badhe gumujeng kok dadak kaya semune ragu-ragu. Bose anake angkat ning mburiku. Menawa aku guyu ning nganti nesu. Inggih. Lah coba to sing ora guyu ki piye coba gagasan. Gagasan coba Begawan Durna kuwi gagasan sandangane. Aduh. Wah. Lah iki piye apa ya pancen kurang ngono apa piye? Ing atase nganggo sandangan manten kok kiwa tengen ditaleni kethuk. Kaya wong adol es. Monggo kuluk-kuluke ora kupluk manten. Iki rak topi hansip to iki. Kajengipun mbok menawi menika sampun dados niatipun Begawan Durna. Lah coba to manten kok sandale lili. Ya wis ben Paman wonten dawuh katimbalana Paman. Sowanipun Bapa Penemban Durna menika kados pun dikawontenanipun. Durna Kumbayana adikku sak peguron, Begawan Durna padha raja sak praptamu Kumbayana. Kondak blekuduk suara kembal. Sumarante hawla. Suarane kok dihalus-haluske. Calon manten.
Andeng-andeng nang mripat. Nek disawang marayu ora kuat. Abelah, gondok blaguduk. Kula nyuwun wonten timbalan ngadhawuh Rama. Lho kusik. Kusik kok nyebut aku Rama iki arepmu piye? Aku ki sedulurmu tuwa. Aku sedulurmu tuwa tunggal sak pagurun. Kowe kuwi biasane nek nyebut aku Kakang Sucitra utawa Kakang Drupada. Lah kok sagedhakan iki kowe nyebut aku nganggo tembung Rama iki arepmu piye? Sampun boten saged dipun selaki malih. Bilih ngandika menika tan mande dados mara sepuh kula. Mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebatan Rama Mara Sepuh. Rama. Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung sanipun paduka Kanjeng Rama Mara Sepuh inggih sembahan kula Rama Prabu Drupada. Kusik kowe nyebut Rama ya kena. Nek wis kelakon dabi karo Wara Sri Kandi. Lah rabiwe durung kok wis nyebut Rama kangge JR. Utawi gladi resik. Semados samangke menawi kula kelampan dados putra mantu panjenengan menika mboten kiku. Ning ora apik. Mboten kedah mekaten. Kula kedah nyebat panjenengan Kanjeng Rama. Purun panjenengan kula peksa supados dangu dhateng kula menika kanthi sebutan Anak Angger. Anak Angger Begawan Durna. Waduh lah aku sing ora bisa. Saged namung ngendika kemawon kok mboten saged. Dipun cobi Rama. Waduh. Anak Prabu Durwati piye? Dipun turuti kemawon tiyang gandrung menika mangke mindak mboten prayogi kedadosanipun. Rama kemareng kula ngaturaken sembah. Sumuga ping mabekti kula kunjuk saking putra mantu pun Begawan Durna Rama. Iya dalah Anak Angger. Anak Angger Durna ya tak tampa pangestune wong tuwa tampan ana ya Anak Angger. Inggih. Rama Bapak. Panjenengan Rama Bapak kula tampi dateng Sukamarwata raos sing manahipun ingkang putra pun Begawan Durna. Iya prayoga nunggun mulungguh. Sampun boten kirang sekeca Rama. Iya. Rama. Iya. Ram. Iya. Rokokipun Ram. Wis ora tau. Oh nggih. Bapa Menemban Durna katulan karaharjan rawuhipun. Oh, kakak pertama. Kakak pertama kados pundi Bapa Menemban? Panjenengan menika kadang kula sepuh. Kula calon dados inggih menika pun tetimbanganipun pun Sri Kandi. Mila menawi kula dados guru lakinipun pun para Sri Kandi, panjenenganipun sinuwun Prabu Puntadewa menika klebet kadang kula sepuh. Mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebutan Kakang Mas utawi Koko Prabu. Aduh Bapa, mboten aduh. Mboten aduh Bapak. Ing ngoten menika adoyana. Kula mboten sekeca. Kedah mekaten Koko Prabu. Kula ingkang rayi pun Begawan Durna. Panjenengan guru kula. Sekolahipun lamun kula bubrah. Kula sampun dados mboten dados guru. Kula samangke sampun dados sawijining titah semantah kemawon Koko Prabu. Koko Prabu Puntadewa keplang kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk Koko Prabu. Lajeng kula matur kados pundi? Sampun basa, sampun karo adine kok basa. Mboten nilok. Adikku Durna, pangestuku tampan ana ngono. Aduh, mangke kula kuwalat. Mboten, kula sampun matur kados mekaten mboten badhe kuwalat. Nyuwun mangapunten Bapa Penemban. Mboten dados menapa. Iya. Adikku Durna. Pangestuku tampan ana. Raosipun kados kaya wis ijab karo Sri Kandi rasane. Kabeh do nyebut aku Adi, kabeh do nganggep aku ki Kadang Taruna. Rasane kaya wis sah. Edan tenan. Bapa Menemban Durna. Katuran karaharjan rawuhipun Bapak. Oh, Koko Prabu Ndarawati. Lho, kula menika ingkang putra Ndarawati. Koko Prabu sampun kados mekaten. Sampun kula jelasaken mawantu-wantu. Ing wonten mriki menika kadang kula sepuh sedayanipun. Mboten wonten Kadang Taruna menika mboten wonten. Koko Prabu, bekti kula kunjuk. Waduh, cilaka menika. Koko Prabu Baladewa kados pundi? Wis to dinut wae. Iya, Durna, ngono. Iya, nuwun sewu Bapak Penemban. Sampun ngatos mawi nuwun sewu menika mangke ndak derani wis dikonsep. Kedah. Ingkang merdika kemawon, nggih. Iya, Durna, pangestuku tampan ana ya di adikku cah bagus. Nah. Koko Prabu Ndarawati sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing rayipun Begawan Durna.
dipun sekecaken lenggahipun. Lho kok basa menika terus pundi? Iya. Diprayogake lenggahe ya Durna. Sampun boten kirang permoni. Anggen kula sampeyan terus sanipun Rama Prabu Drupada. Kresna Wonten dawuh. iki kok apik dhewe nek mbageke anake angkat. Aduh. Iki ngapa kowe iki? Mangke ngrasani aku warak njaba. Lho. Durna. Kula wonten dawuh. Menika sinten? Aku kadamu tuwa ing Mandura. Oh, kok Kakang Mas. Kakang Mas Baladewa, Kakang Prabu Tiang Agung Baladewa. Yo. Padha arjo sapraptamu. Wilujeng ring sampikala, Kakang Prabu. Bekti kula katur nggih, Kakang Prabu. Koko Prabu kokok. Ya tak tampa pangestuku tampanono. Kula pun ngejiman paripendayana ing kasantosan Kakang Prabu Baladewa. Prayogake Durna. Inggih. Oh, menika Kakang Mas Werkudara. Wah, ambu. Aja ambu. Kowe nek ambu tegese ora tanggung jawab. Mbageke diwangsuli kok ora wangsulan. Ngene. Iya, Dik, iya. Ngono. Pangestuku tampanono, Dik. Aduh, Werkudara. Aduh. Udah pejet bangkeane ora. Wah, Durna bapakku. Kowe iki wong tuaku, kowe bapakku, aja muni ngono. Oh, Kakang Mas. Sameneika sampun wonten Durna kaliyan muridipun Werkudara ingkang wonten namung ingkang rayipun Begawan Durna ing badhe dhaup kaliyan Wara Srikandhi mila panjenengan kepernah kadang kula sepuh Kakang Mas Werkudara. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula kunjuk Kakang Mas. Wah, Diwangsuli ayo. iya, Dik, iya ngono. Wah. Menapa panjenengan tega kaliyan kula mboten nampi sembah sungkem kula Kakang Mas? Kakang Mas Werkudara. Wah, iki piye to kahanane kok ya ngene iki? Wah, isin aku. Sampun isin, kula kemawon mboten isin kok panjenengan isin. Kula sing tuwa wae ora isin kok panjenengan isin Kakang Mas. Kakang Mas, bukti kula kunjuk Kakang Mas. Iya, Dik. Iya, Dik. Dik iki. Ngono kowe. Wah, yo. Dik Durna. Tak tombo atur pangabekti. Pangestuku tampanono. Ah, kula pundi ngejimat paripendayana ing kasantosan Kakang Mas Werkudara. Yo. Wah, telek. Iki ngopo to? Bar apik-apik bage binage kok nyebut ala. Wah, ngerti yo mau ra melu. Nek kene mengisin rasane. Durna, kula wonten dawuh Rama. Piye? Eneng ngopo? Lho, netepi dhateng perjanjen. Ingkang sampun paduka ngendikaken bilih rikelenggan samangke ingkang putra ing Sokalima pun Bambang Kumbayana. Inggih Bambang Durna. Sumados sowan badhe nampi pangandikanipun Rama sepuh kula inggih Rama Prabu Pancala. Anggenipun paring dawuh Srikandhi menika badhe kaparingaken dhateng kula menapa mboten? Oh ngono. Inggih. Menawi kaparingaken dinten menika ugi dipun kepiaken. Dipun kepiaken dhaup asta lumiat ingkang putra pun Begawan Durna pikantuk inggih menika pun Dyah Ayu Wara Srikandhi. Nanging menawi mboten sababipun menapa? Menapa Srikandhi gadhahi pepanggil, menapa Srikandhi gadhahi rupa pepinginan. Mangke kula ing badhe mujudaken. Namung sak mangke kula aturi paring dawuh. Oh, Rama kula menika sampun mboten piyak. Kula sampun mboten saged ngampah dhateng hartaning raos sing anggere kula kepengin dawuh kaliyan Wara Srikandhi. Oh, mendak dinten kula menika namung tetembangan wonten ing griya Sokalima. Paningal kula menika sampun wangsul ngapusi dhateng kula. Pendak-pendak kula menika lelenggan wonten ing sangajenging pertapan Sokalima wonten satunggiling wanita ingkang medal ngajeng margi Sokalima menika tertentu kula salajeng kula celuk Sri ngaten niku. Monggo naminipun utami. Menika wangsul wangsul ngantos kewirangan. Oh, Rama menika anggen kula gandrung kaliyan pun Wara Srikandhi. Oh, Srikandhi, mesakno aku ya aku wis kebangetan kok tresna karo kowe. Kamar wis tak eden-eden.
Kamar Sukalima wis tak gawe kaya dene kamar pinanganten. Oh, aku duwe cita-cita malam pertama ning Gejlik. Mula kamar tak gambari Gejlik. Kawene grojokan supaya rasane iso iso ngrasakake saresmi karonse karo kowe para Srikandi. Iya Durna sabar ya sabar. Nggih sampun mboten saged sabar aduh. Aduh kula sampun mboten saged ngampah dhateng ardaning kanepsa ninging kados mekaten menika. Jebul tiyang gandrung menika awratipun mboten ganten-gantenan. Mila leres ngendikipun para sepuh menika sami ngendikaken wong gandrung menika abote kaya wong nyangga bumi. Wah. Aduh Rama. Apa? Kathahipun laron-laron. Ing dinten sakmangke menika mapan wonten negaring Pancala menika dados pratandha laron kemawon mangayu bagya badhe dhaup kula. Sami remen-remen suka-suka parisuka. Sami mabur ngilen ngetan. Sami remen menika tandha bilih sami mangayu bagya kabagyan kula. Anggen kula badhe dhaup Mara Srikandi. Menika kala wau cantrik-cantrik sampun kula dawuh supados ngukupi laron-laron. Kinarya suguhan benjang menawi kula resepsi. Ceplok indok. Larone sagegem ndoke ndok cecak. Lah. Ora iso kempel. Iku sik to Durna aku tak. Panjenengan badhe panganipan karo Rama. Kula semanggaken Rama nggih, kula semanggaken. Mbok ya ora sak penakmu dhewe. Nganggo tatanan. Mboten menapa-menapa, mboten menapa-menapa. Kala wau ketua panitia sampun paring dawuh waton gayeng ngaten mawon. Ning lak ya ora sak karepmu dhewe. Kula menika nek gandrung ngatos mekaten menika. Aduh, Rama. Rama marah sepa kula sampun boten kian Mbok Srikandi dipun dawuhi supados sowan mriki. Lah, niatku pancen ngono. Menika saestu. Iya, pancen kaya ngono ingkang bakal tak lakoni. Wandanya. Lho. Saking remen kula. Iya, engko Srikandi tak timbalane sowan mrene. Oh nggih saken dawuh. Engko ben wangsulan dhewe karo kowe. Mergo kowe ngerti sing bakal nglakoni dhaup kuwi ora aku. Nggih, menapa kula kok ngrabi Prabu Pancala? Teneh. Pit lanang kok musuh pit lanang. Teneh poroke bengkong. Ning sing rabi iki Srikandi. Lah iki mula sing menehi wangsulan ya ben anakku Srikandi, men kowe marem. Mergo yen nganti mengko aku maringake Srikandi nek anakku Srikandi ora gelem, lak ya ora prayoga, mesti kowe ngamuk ning Pancala. Mesti. Wah, kula menawi mboten lamandhak Mara Srikandi menika. Nadyan dipalangono bakal mlumpat dirantya bakal medhot. Sapa sing palangi arepe Begawan Dana? Rawe lantas malang putung. Mila, Rama. Sampun ngantos Kang Putra menika ngamuk pungga wonten negaring Pancala kula aturi maringaken Kang Putra Mara Srikandi menika. Badhe kula bayang wonten ing Sukalima badhe kula muktekaken. Mboten-mbotenipun Mara Srikandi menika dawah wonten ing Padasuri nanging badhe dawah wonten ing Jurang Grawah. Anu napa kasur babut. Nun pangapunten kesesa. Iya. Yen ngono disronta sawetara. Sinten? Ranto. Dudu. Disronta sawetara. Aku tak nimbali karo Srikandi. Oh nggih, kula tak persiapan. Menawi ngantos Srikandi menika mangke sowan wonten mriki tumunten nyawang kalian kula. Mesti kepilut. Aku wis gunakake pengasian. Wis gunakake asmara dana, asmara tantra. Wis mesti bakal kegut karo Begawan Dana. Wis tak raupi epek-epekku. Wong wadon nyawang aku katon enom. Wong lanang nyawang aku katon tuwa. Dadi seneng karo aku wong wadon tok. Wih lah dalah wis nganggo pengasian barang to, Dik. Sampun, Kakak. Ya syukur. Mergo durung mbok ngenahke cerewet. Wah, iki sing terakhir. Apa? Iki sing gari dhewe. Wah, kowe sing ngece aku tak jangka dengkek boyokmu. Wah, kok ancamane kok le berat. Monggo. Tumuli Kang Putra Mara Srikandi katimbalan sowan wonten negaring Pancala wonten ing madaning Datu Murti Datu Laya menika. Penemban. Kok penemban. Rama Mara Sepuh. Trusna Jumena. Wonten dawuh. Trusna Jumena.
Dudu kowe, Durna. Wireng kula menika Bambang Kumbayana dudu. Terus to jemena wonten dawuh Rama, Mbak Yumu aturana tindak mrene sowan ngersaning pun Rama nek ngestaken dawuh nyuwun pamit madal panjenengan. Lho, menika estu to? Iya tenan. Sri Kandi. Netesaken kaget rasing manah kula Rama keparengan ngaturaken sembah sumangga ing mabekti kula kunjung ngersa paduka Kanjeng Rama. Ya tak tampa pangestunipun Rama tampanana. Kula mun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Sri Kandi wong kok kaya ngono to. Lampumu wae wis marai. Aku ki ngasih kepengin copot kaos. Mergo pancen yo minyak wangimu iki apa to Sri Kandi? Iki ketake kok kaya odorono. Wah, ya pendhita tuwa mula minyak wangune wis nganti ora metu. Odorono kok isih metu ki. Ora dono. Sri Kandi, pakulitanmu kuning. Aku ki nyawang saka mburi wis senenge macam-macam Sri Kandi. Duh, lah kok kaya ngono ki njur kepiye to ya lek arep. Wah, aku malah bingung. Aku dadi aku malah pikir aku tekan kono-kono Sri Kandi. Rambutmu ireng janges nganti kaya grojokan. Monggo wiwit cengel medhun kok kaya ana rambut cilik-cilik tipis-tipis. Aduh. Iki suwe-suwe kok nggon aku polah dhewe ya. Menapanipun Bapak? Lho, Bapak dos pundi? Apane Adi Durna? Oh, wis ora karuan. Sri Kandi. Nyun mapunten Rama, menika kados peremban Durna. Iya lan kowe tak kandhani. Inggih. Durna sowan dandan manten. Kasinggihan mekaten menapa badhe dawuh? Lho, ya pancen arep rabi. Ingkang dipun angkah sinten wis tuwa kok kurang gawean. Mengari mendem kok dadak rabi barang. Sabar. Aku tau nekke apa-apa ora apa-apa kok Sri Kandi. Aku tau nekke kepiye-kepiye iki anggere sing nekke wong sing tak tresnani ora bakal nesu. Kuwi ciri khasku. Aku diunekke apa-apa ora bakal nesu karo wong sing tak tresnani. Nek anggere sing ngunekke wong liya, wah. Jojo tumbak cangkem. Ning gandeng sing ngunekke kowe aku ora bakal nesu Sri Kandi. Nyun mapunten manjingipun gayuh menika putri saking Pundri. Pundi kok Pundri? Inggih. Lah menika lho kula gila. Nuwun sewu lho. Ambeganipun Begawan Durna menika nuwun sewu. Wonten cengal kula menika prindang-prinding. Aduh, Sri Kandi aja omong kaya ngono Sri Kandi. Aja kok kowe, aku ki mambu parfum kowe merinding kabeh rasane. Sri Kandi. Oh, iki iso nek lakon dadi bojoku. Wah, rampung ijab terus tak pondong. Swatawa tak tendang sirahe. Men semaput men ora ana sing ganggu gawe karo. Sri Kandi tak pondong. Aduh, Sri Kandi wis ora iso mbayake. Aku ora iso berkata-kata Sri Kandi. Edan. Werkudara baleni neh. Aku ki mung arep takon, rasa cerewet. Takonku ora magepokan karo Begawan Durna. Rasa cerewet. Ya wis, kok Prabu iki sampun to. Kajengipun sing jeneng wong gandrung menika diujarne mawon. Arep omong apa-apa nek dicentulani malah awake dhewe mengko malah dikira ora cocok. Gedene maido. Lah iya. Sri Kandi. Aduh. Iki ganjelan kok udu. Lah kok batu lah. Ora ngomong-ngomong kok mek-mekan lho. Kaya ganjelan nih. Bola asli. Nek ganjelan ki ditaboki mabok ngono. Sri Kandi nyicil ya Sri Kandi. Nyicil napa? Sri Kandi. Wonten dawuh. Lah tak kandhani yo sing diangkah arep dirabi karo Durna kuwi kowe. Tobat gandri. Mriko estu menapa namung guyon. Lho tenan, mulane kowe tak timbali mrene
kowe wangsulan dhewe karo Durna. Wis tak wene kamardikan Purbawasisa tak utuhi tak pasrahke marang kowe wangsulan karo Begawan Durna. Kowe ingkang bisa nirep bakal dumadining gegeran ning negara Pancala. Merga yen nganti luput nggo menehi wangsulan Durna mengko nesu wekasan kriwikan dadi grojogan geguyut dadi tangisan. Mula kudu mbok petung kanggo nalar sing ganep. Katentreman lan nurane negara Pancala dumunung ana kedaling latimu Cahayu. Ing Wanudya Yutama ngambararum Sang Kusuma. Ayune batu-batu dasare mbranyak nek omongan ora terdak-terdok ning mesti receh. Aduh Sri Kandi aduh lha kok dadi bareng kowe mengo kowe nyawang aku kaya nyawang lampu mobil. Silao neng meripat kaya blereng banget Sri Kandi mergo ayumu ing kliwat ukur. Mari pasang widodari Mejawantah. Oh, Sri Kandi. Waduh sinamu. Bar tak potong ya. Rambutmu ngarep kok kaya iso rata, kaya bathuk kok kaya dipageri. Aduh, Sri Kandi, mripatmu kuwi lho lek nyawang ketoke ora mblarak-mblarak. Sipit ning kok waduh ning ati jan iso racah-raceh tenan aku. Oh, lole. Lambemu Sri Kandi, lambemu abang kaya ngono kuwi. Aduh gula sak numlek. Gula Jawa sak numlek. Wah, kuwi nek upama digeget ora ya enak banget kuwi. Jual jawil ngopo? Kowe ngopo to men kesamluk tangane kok jual jawil? Wah, ida-ida kowe. Lho, ora ono apa-apa karo ida-ida. Nuwun sewu Meremban, bekti kula kunjuk. Oh iya, sayang tak tambah. Pengestune Abi. Tamanana ya. Abi sinten? Abi Silitonga. Abine dilangi, tongane dilangi dadi mengkari. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa calon garwaku Cahayu Wara Sri Kandi. Oh piye? Ger, no. Nduk yang Cin. Kowe arep ngapa kowe? Menapa panjenengan Begawan Durna menika rawuh puniki badhe mengko garwa kaliyan kula. Sejatine pancen kaya mengkono, diajeng sejatine pancen kaya mengkono ya, Nduk. Tobat. Persasat kadhi dene kejugurgan Wukir Sari kula paling samudra mati ngatasipun namung sak kula kemawon badhe menengku pendhita ingkang kondang kalukeng kerat. Iki tanda-tanda bakal gelem karo aku mergo wis ngalembono karo aku. Inggih. Kula nuwun sewu menawi sekintenipun kula menika kelampan dawuhan Begawan Durna menawa bapa Penemban Durna menika remen. Oh, pancen kuwi penjangkahku. Pancen kuwi gegayuhanku. Dadi upama kowe gelem tak rabi wae, kowe njaluk apa Wara Sri Kandi? Wantor ora njaluk tumruning rembulan, ora njaluk tumruning srengenge, mesti bakal tak pinangkani. Nadyan kowe njaluk ing pampane ana ing Kayiwangan, aku tak munggah ning Kayangan matur para dewa. Nek pancen ora maringake, oh, trima tekaning pati. Kuwi gedhening tresnaku karo kowe. Inggih. Matur sembah nuwun. Padha-padha Sri Kandi piye gelem ya? Dereng. Lho. Durung piye Sri Kandi? Durung tegese kowe ora gelem. Mboten perkawis mboten pura menika. Jer kula menika pitados. Jodoh pesti pati menika ing ngasta panguwasaning Gusti. Heeh, pancen bener. Mila menawi sampun dipun tetepaken kula menika dados garwanipun Begawan Durna ya ora bakal kula selaki. Iki kok dadi aku kok seret banget to iki. Terus nanging kula nuwun sewu umumipun lampahipun langsunipun kewantah kelampan menawi putri menika manih badhe mloko dening kakung menika rak biasanipun nyuwun menapa-menapa. Tak turuti. Kowe njaluk gelang? Njaluk gelang, Mas 24 karat tak pinangkani. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk suweng sing gedene sak kurungan jagung. Men kewer-kewer kupingmu, ha.
tak pinangani apa untukmu diwenehi kamar diwenehi apa jeneng iki bekel ngarani wis salah yo ben apa untukmu diwenehi betel engko dititiki alon-alon betel apa kowe njaluk saben dina kowe dipijeti karo danyang-danyang karo mban-mban mesti kelakon Srikandi waton kowe njaluk nyamping saka emas sing diblebek iso tanggo jarikan oh tak turuti driji 5 nggo namu kuwi diwenehi ali-ali kabeh heeh gelang sikil omong sabuk saka mutiara omong apa kowe njaluk kemben saka mutiara paton kowe ora ngrasake ting celekit lho ya engko tak pinangani mboten peremban nanging kula nyuwun apa Cahyu sawetawis Taman Mairakaca menika risak mergi pangapunipun Prabu Jungkung Mardiya lho Taman Mairakaca rusak inggih kula sagawe nengkuti ning sinten kemawon waton saged ndandosi Taman Mairakaca menika wangsul kados wingi uni kula mboten wonten lan kula mboten kepengin wonten godhong setunggal kemawon ingkang gogrok tuwin pang-pangan ingkang tugel kedahipun sami kaliyan nalika dereng risak menawi ngantos wonten pang ingkang tugel godhong ingkang gogrok menika ateges boten saged lan boten kelaman garwa dalem Wara Srikandi nanging menawi Bapak Panembahan menika saged mujudaken Taman Mairakaca dandos kados wingi uni tobat kula sagawe nengku garwa dening Patuko Bapak Panembahan Durna Bapak Panembahan Sukalima guduk suwalu gembel somorante awela Srikandi gedhe cilik kowe nyoba karo Begawan Durna kowe nyoba marang katiasaning Begawan Durna oh apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan apa mbok anggap aku wong pendhita sepete ya neming dandani Taman Mairakaca kae ora bakal gantaran dina mesti iso lakon tak dandani ora bakal ana godhong siji wae sing gogrok pang sing coklek mesti bali pulih kaya wingi uni kowe ora ngerti kowe nyembah karo Begawan Durna taman pintar kae sapa sing bangun sing bangun ya kowe Kota Madyang Yogyakarta Durna bengi iki jan apik tenan menengo iya ya apa-apa kok seneni kula yen to perkara kowe duwe pepanggil reruba ya kuwi bab Taman Mairakaca Srikandi aku njaluk pamit aku arep mangkat apa aku arep njaluk kasekten saka panguwasaning para dewa yen wis kelakon aku entuk syarat srana dandani Taman Mairakaca dandani bali kaya wingi uni ya Srikandi kowe tiba ning pangkoning Begawan Durna Srikandi mun ora kaya sak gedhakan iki lha kok dadi kaya ngene kraman sing tumanduk ning Projeng Pancala lho kraman menapa Rama Narendra Prabu Ralon Sari netapaken para wadyabala damel kisruh kula menika ngantos kaget panjenenganipun paring mangandikan sampun ngantos ketularan Begawan Durna lho Paman oh iki mboten ayo kaya ngono kuwi karepku supaya kowe bisa ngrampungi perkara kanthi bener tegese Durna ora bakal muntap atine ning bakal mbudidaya dandani Taman Mairakaca Srikandi kula wonten maring adhawu ning tak jaluk upama Begawan Durna kae mengko bisa dandani Taman Mairakaca kaya aja selak yen kowe selak tegese kowe ngobong jagat Pancala lho nggih ngestaken dawuh menawi Begawan Durna saged ndandosi Taman Mairakaca tuwin bangun Taman Mairakaca nyuwun ngapunten Rama tartemtu kula badhe nderek kersanipun Begawan Durna lah kaya ngono sing tak karepake ya mungkin supaya njaga aja nganti ana kang gawe geger sarta ana payu-payukatan ping samirana anak Prabu Ndrawati anak Prabu Mandura tuwin anak kula ing Ngamarta supados sampun ngantos kondur rumiyin ngentosi lelampahan menika paripurna inggih ngestaken dawuh Paman nggih ngestaken dawuh Paman Prabu ngestaken dawuh anak Werkudara Drupada bapakku piye
reksana negara ing Pancala. Aja negake kawan pamanmu Drupada yen nganti ana pengamuk ing Begawan Durna. Ya wis to ki dawuh. Terus Semana wonten timbalaning dawuh. Budhanu kang padha sibuk ingsun kundur ngedatun. Kula nyuwun manut madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Terus Semana. Purna gatining paranggilan. Sauta kundur ngedatun jero sanging dampar kendara kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Mbah Ceti. Manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil pacaraning keprabon. Thank you.
Jebul pinanggihipun boten nalindra ing Pancala ingkang paring dawuh kaliyan ing Raka ing Sokalima. Namung nalika semanten Sanata Prabu Pancala nimbali dhateng atmajanipun inggih menika pun calon bojo kula pun para Sri Kandi. Nyatanipun Sri Kandi nggadahi pepanggil reruba. Pepanggil ruba pripun Kakang Mremban? Sinten kemawon wonten saged mbangun Taman Marokaca ing nalika semanten risak bubrah slangkrah boten kanten-kanten wujudanipun. Karana pengamuing Sanata Prabu Jungka Mardhayada nalika semana menawi saged ndandosi Taman Marokaca wangsul pulih kados wingi uni. Mboten wonten godhongipun ingkang gogrok setunggal. Miwah mboten wonten pangipun weksa ingkang tugel. Menika badhe dipun ladosi dening pun Wara Sri Kandi. Kakang Mremban, pripun, Dik? Sampeyan niku pendhita buntas kawruhe. Sidik paningalih. Sampeyan niku pendhita pinter pur kondang monyor-monyor. Menawi namung nyidikara wujuding Taman Marokaca kula kinten sampeyan badhe mboten badhe ketelasan pamanggih. Tuwin kula kinten panjenengan saged kasembadan nyidikara Taman Marokaca wangsul pulih kados wingi uni. Ning nyatane mriku mboten bab ingkang gampil, nek pancen dudu bab sing gampang. Nek cara kula sampeyan kudu mangesti Mahasingasamun. Yen perlu tapa brata nyuwun wenganing Jawata supaya kelakon sampeyan dandani Taman Marokaca. Nek sampeyan iso mbangun Taman Marokaca kelakon sampeyan borong-borong Sri Kandi. Lole kentos walu gembol manyar-manyar. Nggih, nek pancen kaya ngoten, niki dadi tanggung jawab kula. Kula tak manjing wana sedhela. Kula tak golek papan sepa, sepi sepen supaya bisa Mahasingasamun konjuk kersaning Jawata. Ngoten Kakang Mremban. Mangenteni tapel wates negaring Pancala. Sapurnane anggen kula nglampahi tapa kula kinten kula saged bangun Taman Marokaca. Kelakon menjaga kula mboyong Wara Sri Kandi Dipati. Nggih, Kakang Mremban atos-atos. Bye.
Kalingga Pura dumunung ana ing tlatah Sabrak. Sinten ngamadaning negaring Kalingga Pura menika ta warnane Nalindra gagap pituksa Gudhek Wok Simbar Jojo pun kakang nimbali kelawan suwaning sira Yayi Mangarsama ana ing negaring Kalingga. Bebasan sinambring gelap lepat tinubruka Sima Tuna anggen kula ngabyantur nasa paduka Kanjeng Koko Prabu kaget sultaning manahipun ingkang rayipun Supali menawi samangke kula badhe nampi kewajiban ingkang awrat tumunten kadhawuhana ingkang rayi boten badhe swara mugi pareng ambabaron ingkang sejati dhateng ingkang rayipun Supali. Yayi wonten dawuh ngertiya isen-isening negara ing Kalingga Pura kuwi mung kakang lawan Siadi. Mula yen to nganti lagak lagu-laguaning Siadi kuwi beda kelawan adat ingkang wis mesti wae gawe goreh rungeh penggalipun kakang. Monggo ndak mespadake pirang-pirang dina iki Siadi kaya beda kelawan adat ingkang wis. Mula Yayi aja sangga runggi, aja walang ati jroning penggalihmu. Mara gage matura marang kadangmu Supala, apa to sejatine ingkang ginebeng jroning penggalih sira Yayi kadangku Supali. Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah paduna upamiya kula mboten badhe matur kados pundi yen to pancen Siadi ora kersa matur lawan pun kakang tegese antaraning Supala lan Supali dina iki wis ana lete tegese wis ana kang ora prayoga. Inggih mula Kang Sangga Yayi ora usah dadak bingung lan ora usah dadak wedi yen to pancen Siadi darbi gegayuhan pun kakang kang bakal bantu kelawan apa kang dadi kersaning Siadi. Nanging yen to Siadi ora gelem matur kelawan pun kakang ya wis ora dadi perkara lan ora dadi sabab ning sing luwih wigati pun kakang wis ndangu kelawan Siadi. Dadi yen ana bobol boro teng lelakon niki dudu perkara ning Supala. Inggih nyuwun mahapunten. Menapa estu Koko Prabu mboten badhe duka menawi ingkang rayi munjuk atur. Supali wonten dawuh yen Siadi darbi perkara kuwi pun kakang ya melu ngrasakake yen Siadi darbi pepinginan kuwi wajibe Kadang Werda nuruti marang pepinaning Kadang Taruna. Nggih malih-malih menapa menawi sampun kelilan ingkang rayi munjuk atur somaduka Kanjeng Koko Prabu estunipun kula menika mboten gadhah pepikinan menapa jer kamukten derajat pangkat kadonyan ingkang kula tampi saking maduka Gusti kula Kakang Prabu Supala menika sampun mboten kirang-kirang. Namung kemawon kula menika rumaos sampun ndungkap titi wancinipun tegesipun kula menika wujudipun priya monggo lumampahing gesang inggih menika wujuding priya menika menawi samangke sampun ndungkap titi wancinipun kedah mengku satunggiling garwa tegesipun kedah wonten wanita ingkang minangka tetimbanganipun ingkang rayipun Supali. Siadi pengin rabi. Inggih yen pancen Siadi kepengin garwa sawijining wanita mara gage matura wanita ngendi dadi weteng atimu yen pancen kuwi putra Nalindra ngendi yen pancen kuwi putraning Brahmana sapa mula matur marang pun kakang yen pancen miturut pitunganing pun kakang kuwi pantes landrep minangka jatuh kramaning Siadi pun kakang ora bakal wegah ndodhok korine nginang gambir lan suruhe. Nggih mboten wonten ingkang gumana musik wonten salah beting manahipun ingkang rayi pun Supali kejawi mboten sami kejawi namung putri ing tanah Jawi putri ing Pancala atmajanipun sinuwun Prabu Drupada inggih menika pun Dewi Wara Srikandhi Koko Prabu lang-langing driya mangungkung ganduan rimang lirlena tanpa kanin
Yen Siadi isih kepengin dituturi karo wong tuwa, marta golek wong wadon liyane sebab dina samengko Wara Srikandhi lagi dadi kembang pocapaning para nalindra, para satriya, para brahmana, ora ngomongake wong kang duwe derajat pangkat nadan paribasane wong loro saudon telu saurupan jalma wanan saumpamane kabeh kepi lan kumajen kepengin nyedi marang Sekaring Kedaton Pancala. Mula Yayi aja nganti dadi dardah sarta pun Kakang ora kepengin kelangan kelawan Kadang Taruna. Siadi ndak jaluk piliyana sarta milya wong wadon liyane Wara Srikandhi. Yen liyane Wara Srikandhi pun Kakang bakal jumangkah nglamar, nanging yen Wara Srikandhi yen ana bobol broting lakon pun Kakang ora cawe-cawe perkara iki. Subali. Kang samar pamoring sukma sinukmaya pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Nun mapunten. Estunipun kula sampun mangertos kados menapa panjenenganipun Koko Prabu Supala. Anggenipun sampun nampi dhateng aturipun ing rayipun Supali babakan wanita ingkang sampun dados weting manah kula Koko Prabu. Mboten menapa-menapa. Kula kedah saged nglenggahi tembung opor bebek tegese mentas awake dhewek. Kula mboten badhe njagakaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Supala. Miwah kula mboten badhe nyuwun pambiyantunipun Koko Prabu Supala moncer-moncere wong lanang menika menawi gayuh putri mongko tanpa dipun biyantu dhateng sinten-sinten. Menika ateges dados pemarming manahipun ing rayipun Supali. Koko Prabu lenggah sekeca kula nyuwun pamit, kula piyambake badhe gayuh Wara Srikandhi. Supali! Wah, pancen wong sing wis kedunungan rasa seneng, rasa sengsem kuwi upama dielekake kaya dene wong nyumet geni ingkang mubal babal ora iso disirep. Iya, kepareng paduka hebate. Wonten dawuh sinun ketapno para wadyabala memanuki lakuning Supali nggone prapting negara ing Pancala. Yen pancen niyate Supali bakal mboyong Wara Srikandhi, aku percaya mesti ora metu dalan sing prayoga. Mesti Supali bakal nyidra lan Wara Srikandhi. Mula tiling-tilingna karnamu. Yen wong Pancala padha alok ana maling kecekel, biyo ana bathang sayuta. Nah yen wong Pancala kawulane padha alok, putri Pancala ilang, nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung, ora sandadak gawe geger negara ing Pancala. Mistaken dawuh sini. Long-long ing griya mangu-mangungkung. Kangguan trimang lelena.
sing bidal gumura saking jroning praja kung ingkang Balakuswa Prabu Sananira Gusti Pati keparenga ing abdi tumenggungan Cemadung dawuh wonten menapa dene Paduka ngawi sangganing Purwadya Bala ing Kalingga pura Gusti Pati kula Cemadung dawuh wonten menapa dene Paduka ngawi sangganing Purwadya Bala puta Gusti Pati kula Cemadung dawuh lha dalah Gusti Pati kula Cemadung dawuh kula pun dikya santap dalu Cemadung dawuh Gusti Pati piye nadyan kula pun dikya kala jar wengi Cemadung dawuh Gusti Pati Parang Mbak Barono ingkang sejati Wadyabala Kalingga nggih wonten dawuh Gustimu Raden Supali minglar saka negara ing Kalingga nuruti marang krenteking akil dianggarwa marang putring Pancala Wara Srikandi dawing Sang Prabu Supala nalindring Kalingga dina samengko kuwi kinen memanuki lakuning Gustimu Raden Supali merga saka pitunganing sanata Prabu Supala kadange taruna Raden Supali ora bakal nglamar Wara Srikandi metu dalan ingkang prayoga mesti bakal tumindak sing ora sak mestine mula laku dedemitan ana ing tapel wates negaring Pancala yen pancen ana kang padha aluk yen to ana maling kecekel Pancala biyu ana batang sayuta nang yen wong-wong Pancala padha aluk ana putri langsung saka negaring Pancala nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung baliyo marang negaring Kalingga lajeng pangkatipun Wadyabala mbenjang menapa siagakna Wadyabala buta patang perancas sak panakari pisan titianing para buta sumrek maming dialadal sima barum srenggala lan sak piturute bokor wadah balung piring wadah sego mangkok wadah rundi kabeh cawisna aja nganti ana ing kicir budal dina iki non ngestaken dawuh Gusti Pati
langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung malah darat lah kok dadi kaya ngene pepalang ingkang kudu tak sandang mestine kekarepanku bloko marang Kakang Prabu Supala supaya entuk sabiyantune Kakang Prabu Supala nanging malah sayektine bakal mepalangi kareping Supali ya pancen tresna kuwi abot tresna kuwi kudu mbudidaya dhewe Sri Kandi aku ingkang gandrung kawan kowe ayu ora Sri Kandi ayo tak boyong marang negara ing Kalingga ewadene kowe ora gelem tak boyong sarta kowe ora gelem ngladeni kalian Supali rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung ngopo wae pepalange mesti bakal tak trenggalangi leganing atiku surem sorotekan padang anak Prabu Ndorowati nggih wonten timbalan paman menapa dene anak Prabu Mandura ya wonten dawuh menapa paman ngantos temeka titik lenggan sak mangke teka dereng wonten sowanipun inggih menika pun Begawan Durna anggenipun sampun nampi aturipun anak kula pun Wara Sri Kandi nggadahi pepanggil reruba supados sak mangke Begawan Durna saged kelampan inggih menika mengku garwa dhateng atmaja kula nanging ngantos temeka ruwi kalenggan sak mangke teka dereng wonten kabar kawusananipun menika miturut anak Prabu kekalih kados pundi menapa kedah kula tindakaken nggih paman kula pitados bilih Begawan Durna menika nuwun sewu mboten pandhita ing ngenteng-entengan kemawon menika sanes nanging Begawan Durna menika pandhita ingkang pinter ingkang wasesa ingkang kasilungan kasekten linangkung kula kinten dinten samangke mbok menawi dereng purna anggenipun Mahsing Asamun nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurping dat supados kasembadan anyeti dhateng putra ing Pancala atmajanipun paman Drupada inggih menika pun Nyayi Wara Sri Kandi mbok menawi mboten dangu malih Begawan Durna tuwunten badhe sowan negaring Pancala paman gonjang kanjeng langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Ndara dasih pangandikaning nata ing Ndarawati ing lumampalun lan minggah madaning dadra inggih pandhita ing Sukalima Begawan Durna karya cingkak kang samya mulat pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone myang galihing kangkung Begawan Durna oh inggih kula ingkang sowan Rama wis ora usah dadak kowe nyebut ing kaya nalika kowe sowan mau nanging sing wigati yen to sira Begawan Durna kelakon bangun taman Mairakaca bali pulih kaya wingi jumbuh kan apa dadi panjaluke anakku Wara Sri Kandi anakku boyongan marang Sukalima oh inggih ngestaken dawuh menawi kula mekaten kula nyuwun wekdal sawetawis panggen kan ingkang putra wonten salebeting taman mangsa Baronga Begawan Durna oh inggih ngestaken dawuh sinuwun
jaya utama ngambararum sang kusuma ngambararum sang kusuma pun sewu Premban sawu maduka apa Premban kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk oh iya wara Sri Kandi tak tampa pangestu sampanana ya Sri Kandi kula muni jimat paripin dayan ora ing kasantosan kados pundi Premban menapa paduka saged suwing sagah ndandosi bangun taman Marakaca oh aja mbok sepelekke Begawan Durna Pendhita Durna ki dudu pendhita wong loro saudon terus saurupan nek nganti aku ora kelakon bangun candhi kala kon nyutek karepake oh trima aku ora kelakon mboyong kelawan kowe ora apa-apa wala Sri Kandi nanging yen taman Marakaca iki mengko kelakon tak bangun jumbo kelawan kekarepanmu kowe aja selak kowe aja kumbi kowe aja endo kelawan kanyatan ya wala Sri Kandi Tata laruta saking kutha sang Kurakala yen amutusa sang Sri sigra tingkem kang netra Begawan Durna nalika semanten ngrapal mantram sakti wong salwangsul rinapal mantram sakti ingkang medal saking tutuing pandhita ing Sukalima niki sang Begawan Durna parandene sak mangke ora ana perbawa apa-apa ing tumanduk wonten ing taman Marakaca satemah tasih katingal bubrah slangkrah wujuding taman kagiat kadrawekasan sang tapa Begawan Durna wau sama-sama ya syukur yen to kaya mengkono apa dikawatiraké dening wong atuamu ora kelakon nanging lelakon iki ora mung tekan semene mongko Prabu kasinggihan kula sing prayitna ngati-ati aja gumampang ngrampungi lelakon iki kanthi caramu dhewe nanging apa ngembaturake marang Begawan Durna mau saiki wis akeh wis padha mireng ora semene wis akeh para raja Narpati bakal nyoba dandani taman Marakaca inggih ngestaken dawuh kula badhe prayitna ngatos-atos Kang Prabu nggih gandeng wancinipun sampun surup kados mekaten monggo wangsul wonten patengganipun piyambak-piyambak yo ayo bali ning pakuwane dhewe-dhewe Kresna Bang Wangaruna katinetrane nganggo rapo sadaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ora kaya nalika semanten wis ngancik Sandyakala tegese wis ngancik wanci ratri Sanata ing Mandura Prabu Baladewa sigra manjing pakuwon nata Ndrawati sigra manjing pakuwon kocap lampahing Raden Supali pancen tak angkah tekaku ning Pancala wanci ratri
Upama to aku nglamar kanthi apik-apik becik-becik mesti kalah karo Nalindra. Nalindra ingkang akeh padha nglamar marang para Srikandhi. Ning pancen wis dadi niating Supali. Srikandhi bakal tak colong. Nanging bareng aku tekan ana ing papan negoring Pancul lah kok bingung-bingung ngrasaku. Pakuwon tukul nganti kaya jamur barat ing mangsa rendheng. Akeh pakuwon para raja-raja. Lah iki nek nganti klelu nggonku mlebu mongko iki papaning Nalindra. Apa ora kojur akune wis ben tekadku luwung boyo tekaning mati tinimbang aku ora kelakon boyong wara Srikandhi. Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung larak apa to mlebu jroning pakuwon kleru pakuwoning Nalindra nedeng sare mongko bareng taos padake lah kok ngidapi-dapi temen sarewe kok nggawa pusaka murup sak obor bidore lah dalah kleru nggonku mlebu jroning pakuwon ya gandeng Supali Prapta ning negara Pancala tanpa nggawa wadyabala luwe-luwe aku ora nggawa pusaka apa wae. Bebasan nggonku Prapta ning Pancala mau mung lawaran badan sepata. Aja alok kelangan sinuwun, aku nyuwun ngambil pusakamu tak nggone daya kekuatan nggonku bakal mboyong wara Srikandhi sinuwun. Loh, maling! Wah, andal! Wah, strayoli binatang mareswane jajalan surtaning bawana. Ana manungsa sing mlebu ning pakuwoning nata Mandura Prabu Baladewa. Kresna, terus jemena wedane iki. Kados dene lare alit bengok-bengok Kresna. Wah, ora nyono babar pisan. Lah kok dadi pakuwon ku klebon menungsa. Lho, klebon menungsa dos pundi? Ana menungsa sing mlebu ning pakuwane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku lagi nedenge sare, mangku Kyai Alugara. Lah kok dadi pusakaku ilang. Lho, nek ngono wonten durat mangke nidra pusakanipun Koko Prabu. Ah, mesine ngono. Terus semena wonten dawuh Kenthonga yen ana maling nang negara Pancala. Nggih, ngestaken dawuh Koko Prabu. Wah, wah, Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung nuwun ngapunten Maha Guru sesembahan kula ngaturaken bekti kula kunjuk ora susah dadak kowe ngaturake tembung Guru lawan Arjuna kabeh maus lalu mangsa Srikandhi inggih ya mung prapaning Janaka apa kowe isih kelingan kowe isih kelingan nalika semana kowe bakal bali marang negoring Pancala. Kowe talte janji lawan aku yen to kowe ora bakal lali marang Janaka lan kowe uga wis nampa marang apa ingkang dadi usik ing ati ning Janaka. Tobat.
Lajeng sanipun Kakang Mas kados pundi? Sayembara sumebar waruta saindenging jagat. Sapa ing ngeduga bisa dandani sarta mbangun Taman Mairakaca bakal mbok ladeni sarta kowe bakal suwita marang pawongan mau. Sri Kandi, Janaka marang bakal neter ketrimaning urip. Mbok menawa Siti Wanci lan wis nekani mangwakyaning mangsa kala. Sri Kandi kudu tiba ning pangkoning Janaka. Tobat. Menawi to mekaten monggo latri nyobi ndandosi Taman Mairakaca Raden. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wing asepi Sigra sedakep Sang Arjuna nalika semanten ngrapal mantram sakti meminta panguwasaning dat kamurwing dat emot bilih kinantenan pusaka dening Kang Eyang ing Saptawarga Bekariyasa wujuding sela mapuru sigra sinebar madyaning Taman Mairakaca kalaning jagat gawaning para dewa. Taman ingkang bubrah slangkrah satemah bali pulih kaya winyune tanana godhong ingkang gogrok saking wreksa Tamaning Mairakaca. Ngantos kaki antara sing manah kula Raden. Mboten nyinten babar pisan bilih paduka ing saged ambangun Taman Mairakaca ing ngrisak. Satemah wangsul kados wingi uni. Sri Kandi, apa ing mbok ucapake yen nganti ora mbok lakoni aja takon dosa. Wanita bakal epeh asor derajate yen ora tepi marang perjanjian ing wis nate diucapake. Kula pasrahaken jiwa raga paduka dhateng paduka Raden Trinanipun paduka Kakang Mas Raden Arjuna ing saged ndandosi Taman Mairakaca Raden. Maling. Indah-indah nek wataking Panakawan. Maune merem kok bareng ana ajang teka kok do jenggel. Kek cangkeme do bengok mulang maling. Kaya kesel ya Den. Kesel iki kabeh ya ngrasake kesel. Ora sak penakmu dhewe. Maling ngulon, ngetan ngalor. Wah. Rida mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gong sata tekaya butula iki ana nom-noman mlebu jroning taman katon nggonmu bingung kowe sapa? Inggih nuwun ngapunten Raden. Nek paduka ndangkalan kula menika menawa menika nganu. Ora ana kowe iki sapa? Kula menika Nayaka ing Pancala. Nayaka ing Pancala inggih. Kenapa mlebu jroning taman? Alok ingkang kathah wonten Pandum, wonten Duratmaka. Tumuli kula ngrendani kiwa tengenipun negaring Pancala ngantos mlebet ing taman menika Raden. Apa pancen bener ana maling? Inggih. Lah terus kowe endi kancamu yen to kowe bakal ngoyak maling? Kula menika namung ijen. Kenapa kowe ngoyak maling teko namung ijen ora karo kancamu? Amargi kula menika sampun beta pusaka ing sakmangke badhe kula tamakaken wonten maling ing wantun kirang ajar wonten negaring Pancala. Pusaka apa? Menika pusaka kula. Pusakamu iki. Inggih. Mara coba kaya ngapa? Pusakamu Nayaka ing Pancala. Inggih, monggo Raden kula aturi nampi. Menika pusaka kula tilaranipun sawargi eyang kula. Ngendikanipun tiyang sepuh kula menika pusaka ing ngampuh kagila-gila. Kuwi wong nom-noman nanging goblok. Ora iso nyawang pusaka ing ngampuh lan ora. Lho,
tegesipun menapa paduka paring dawuh mekaten pusakamu iki mung barang rongsokan ora duwe daya apa-apa panjenengan sampun ngina lho kula trimas paosaken bedoripun menika murup kados mekaten kok pusaka mboten gadah daya menika lajeng dasaripun menapa ora sah nganggo dasar-dasaran yen kowe ora percaya nyo pusaka iki tak jajal lak tutuke raimu kowe ora bakal tekaning pati wah panjenengan kok awon sembrono iki nggo jajal pusakamu ampuh apa ora modar den ya petruk pancen kuwi ingkang ndak jarak lho kok dijarak pripun ngerti yo maling mau yo menungso kuwi lho sebabe iki pusaka alugara kagunganing Koko Prabu Mandura kok digawa nom-noman kuwi teges nom-noman kuwi ingkang nyolong pusaka Kyai Alugara weh lah sampeyan pancen pinter tenan kok maling ditakoni dipateni ya pancen mengkono terus niki pusaka bakal tak aturake Koko Prabu Puntadewa kono kawan kowe lunga menyang endi Yayi teko ora nderek lawan pun Kakang sowan Kanjeng Hyang Wiyasa lha kok dadi sowan mung ndotong-ndotong pusaka Kyai Alugara mugi dados ning kawuningan Koko Prabu nalika semanten kula nedhengipun dandosi Taman Mairakaca taman saged wangsul pulih kados wingi-wingi dumadakan wonten Pandung ing mlebet wonten telenging taman beto Kyai Alugara tumuli maling menika kula wau kula pejahi lan pusaka menika badhe kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten maring adhau mbuh bener mbuh luput aturmu ingkang mbok aturake kelawan pun Kakang durung bisa mangerteni bener lan lupute krana apa pun Kakang pancen krungu yen to para kawula lan Ayaka Punggawa Pancala padha alok ana maling Pandum ingkang mlebu jroning kedhatoning Pancala nanging bisa uga kowe ingkang dadi Pandum kowe ingkang dadi maling tumuli kowe gawe pati ning suwijining perjurit ingkang mbok akokake maling satemah kowe luput saka Pandakwala Janaka ngerti ya Nayaka wis mbok pateni mau ora bakal bisa menehi atur apa-apa jaran wis tekaning pati kanthi cara mengkono apa wae pawadan sing mbok gunakake kabeh mau tumrap aku ora bakal gampang percaya mula pusaka Alugara kuwi ora bakal ndak tampani mungko ndak kowe bakal nggunakake tembung rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca mangsa baranggonmu mundurake pusaka lawan kadangmu Mandura sarta mangsa baranggonmu gawe pawadan mbuh bener mbuh luput sesuk etungane karo sing kuwasa Janaka kenging menapa malah kula dipun lepataken dening Koko Prabu Darma Kusuma nyatanipun Pandum ingkang kula pejahi menika nyidra pusaka Alugara wah kaya ora ngerti watake mbarep yen ora weruh kasunyatan ora weruh lelakon saka paningale dhewe ora bakal gampang percaya nanging lajeng kados pundi anggen kula badhe ngunduraken pusaka malah mangke kula kadakwa ingkang nyidra pusaka jernyatanipun sak mangke negari Pancala geger wonten Duratmaka ingkang nyidra pusakanipun Koko Prabu Mandura kowe manut aku ora inggih kula nderek Kakang Mas Werkudara yen kowe manut aku
nganggo caraku ngene balikke pusaka. Lan iki kabeh dadi pancatan guna keteketan sedyane. Kersanipun Kakang Mas kados pundi? Petro, Nun. ngematke. Wah. Dram ki ora minggu ngantem, Tro. Nggih, nggih. Ngapunten Ndoro. Nek keri dadi adegane ending ngampang. Nggih, nggih, ngapunten Ndoro. Semoga panjenengan. Ndoro Janaka ing napa? Kenthonga. Kenthong pripun? Janaka mati bengok karo kenthong Janaka mati metu tekan kene. Nggih. Weh, Ndoro Janaka seta menika, Ndoro. Wah, Werkudara eneng apa? Werkudara eneng apa Petruk bengak-bengok? Janaka tekane mati piye? Wah, betul bener. Janaka mati ning papan kene. Aku teko karo Petruk, Janaka wis ora ana. Malah ning papan kene ana pusaka iki ora bangling Alugara. Lho, lah iya. Lah aku kok iki pusakaku. Pusakamu iso ning kene. Dicolong maling. Malinge sapa? Kowe ndakmu Janaka maling. Wah, Janaka ora tau nyolong jupuk. Aku tadi kowe ndakmu adikku lanang nyolong pusaka Alugara. Malah Janaka ora nyolong ning aku duwe Pandhawa liya karo kowe. Lho, Pandhawa apa? Janaka mati ning kene mongkono pusaka sing mapan cedhake Janaka. Pusaka iki jenenge apa? Alugara. Pusakane sapa? Baladewa. Kowe sing mateni Janaka. Werkudara ora ngawur. Aku kehilangan pusaka Dawa mati. Petro, Nun. Baladewa dibondo. Nggih. Tangane. Petruk ora edan iki kan wis saudara. Wis ngono ora selesai. Werkudara iki karepe piye aku dibondo Petruk piye? Tahanan kok omong-omong. Tahanan ki nggawa pit, nggawa krundung, nggawa nguwuh. Ora. Semangkian tahanan kok gleleng. Ayo kita cukup. Werkudara edan iki aku dibondo iki. Werkudara mbok aja kaya ngono. Kok Prabu Mandra ki goleki pusaka. Nyatane Janaka mati. Ana pusaka ning kene. Ora san dadak nganggo alasan Pancala eneng maling. Cetha ming diku pawadan. Baladewa ngene wis mateni Janaka terus etok-etok pusaka ditinggal terus aluk eneng maling. Kok seta ora ngawur, Ora sange wangi adine. oh diar ora adine ya jelas ngewangi. Ayo ora ngerti apa iki mau pancen pusaka ilang tenan. Ora mungkin pusaka kok ilang sapinake dhewe. Pusaka iki di nek iki pagedhongan pusaka kok ilang. Iki mesti wis tidak jempol ngetek seragon nebu sauyun. Niku wong loro niku Ora trima Janaka mati. ning Kaka Prabu ora mateni Janaka. Rasa dadak nutup-nutupi. Nutup-nutupi tak katutke dosane tak aturke Pradotwadi negara Pancala. Ratu Ndrawati, Ratu Mandura. Wah, gawe pepati adine Werkudara, utang nyawa, nyaur nyawa. Kusik to, aja kesusu. Saiki ngene, Janaka tak uripke Kaka Prabu walana. Durime dhisik. Gondak ngapusi. Heeh, Kresna iki gayane ngapusi kok. Ketoke ratu ning gayane ngapusi. Kon uripke sik. Durime. Tak uripke Janaka mesti urip durung minanci tekaning pati. Ora usah kakean gunung durime sik. Yo. Arjuna Ulun maring adab. kok sira tekaning pati mau kena ngapa? Ndur. Lho iki rak jenengane kowe urip to. Janaka arep tak takoni kok ditothok terus kon mundur. Ayo ben iki basite nang kene kok. Inenggo.
Alugoro gawanen. Lah aku iki dipondo. Petro. Non, Tujuni. nggih. Remisi. Sampeyan divonis 3,5 tahun. Lagi nglakoni sedera to? Iya, Remisi. Mergo sregep ning Guangwu. yo matur nuwun wis. Wis nenggolo Alugoro gak kemone. Ayo nyo. Oh, kok mrene. Wis. Ora janjane aku tak takon karo kowe Werkudara. Janaka kok mati ki napa? Alugoro. Kok iso kena Alugoro? Ya pancen tak tuthuk. Lah ra tenan to. Lah senengane kowe iki beda karo wong tuwa. Pancen iki dadi pancatan nggonku ketekan Setyani Arjuna. Kowe wis kelakon bandani Taman Mairakaca. Lah kok sami mlumpuk wonten mriki, Ger? Pancala klebon maling. Malinge wis kecekel. Sing nyekel Janaka adhiku. Oh, ngono. Iya. Maling nyidra pusaka Mandura Kyai Alugoro. Janaka sing iso lebut Kyai Alugoro. Lan dadekno pangertenmu. Janaka sing iso dandani Taman Mairakaca bali pulih kaya wingi-wingi. Ateges sayembarane Sri Kandi wis pedhot. Sing medhot adhiku lanang Madukara. Mula Sri Kandi kudu netepi marang apa sing wis diucapake sapa sing iso dandani bangun Taman Mairakaca. Bakal diladeni karo adhiku Wara Sri Kandi ya putrane Paman Prabu Pancala. Lah dalah jagat duwa bathire jagat pangestu karo. Arjuna wonten dawuh. Paman, apa pancen bener kaya mengkono? Ih, kasinggihan mekaten. Menawi paman boten pitados monggo latrine dipriksa Taman Mairakaca. Kanthi sarana watu timburu paringanipun Kanjeng Hyang Wiyasa satemah Taman Mairakaca ingkang bubrah dening Prabu Jungkung tumuntun saged pulih wangsul kados wingi-wingi. Ing mekaten kula nagih dhateng sayembaranipun Yayi Wara Sri Kandi menggah kados pundi pangendikanipun Paman Prabu Pancala. Lah dalah, yo ora bakal aku selak. Ora bakal aku selak lawan kanyatan ing wis dumadi. Mula kang saka kuwi dina samengko Wara Sri Kandi jinatu krama dening anakku ing Madukara Yasi Arjuna. Nalendra 1000 negara ingkang padha ngayunake marang anakku Wara Sri Kandi bakal sun paringi dawuh. Yen to Taman Mairakaca wis bisa bali kaya wingune lan Sri Kandi wis winengku garwa dening Panengah Pandhawa Raden Janaka.